wangi rino lan wengi nyambut gawe rekoso nanging kayane urung bisa nyukupi keluarga. Tak rewangi montang manten mulang nang paran nganti saiki uripku isih sarwa susah. Opo iki wis dadi garisku? Opo iki wis dadi nasibku? Urip rekoso sing tak oso dadi wong randuwe. Opo iki wis dadi pestine? Opo iki wis dadi dalane? Urip susah sing tak lakoni nganti saiki. Aduh Gusti, mung siji panyunanku paringono bagas kewarasan.